Jane iki seneng lho karo wong-wong sing wis tuwa-tuwa kaya di umur 50 ke atas. Lah kok karo mangun gom kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piye sepuh sing umure 50 munggah? Ning minangka candhane lampah. Oleh menika to gumalaring patapan lumbung Silayo. Sinten paling parenggah nanggih begawan gembung tanpa sirah. Madenge lenggah anggone laras. Nganti dateng pratanyara putra Prabu Niwata Saka. Mangkono wijling mangandika ning dereng awiya sing lisan. Yang baik-baik ya. Semuanya panjang umur. Amin. Terima kasih. Ya, Mbak. Cikarane ayo bangun bareng-bareng. Kayo sing rukun. Ayo. Mas Gareng. Kowe iki ngopo? Arep diterak sepur. Kok iso diterak sepur piye? Saka kono ki alus bareng tekan aku muncul kowe. Kuwi trisik. Kuwi ya. Oh, kirek. Wah. Trisik. Trisik nek cara penari ngono ki lho. Wong kok senengane. Ah, mula to sok meneh ki aja sok ngombe panas karo anyep bareng anyang-anyangen to kowe. Ngapa kok anyang-anyangan? Ngene iki. Kuwi benake jarik ngono Oh, benake jarik. Aduh. Selamat malam, Nduk, Mbak Nika. Selamat malam, Kang Mas. Sehat ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan Kang Mas? Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faizin.
Mohon maaf lahir dan batin. Salinan Tibos piye? padha-padha. Inggih Kang Mas, kula sing tasik nem kathah lupute ngapunten dereng saged teng Solo. Ora apa-apa wong jenenge panjenengan jek sibuk ya kudu diramungke gaweane. Injih. Bakune dijaga Alhamdulillah. kesehatane nggih sayu. Inggih Kang Mas, ya ampun, pun dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep-arep kapan to ketemu karo Nduk Niken kuwi? Lah. Lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu alhamdulillah. Kula jane nggih kangen sangat kalih napa Mbah Hanom. Nggih, ning niki Nggih. simbah durung dereng kepareng lenggah. Sok Wah, ngantuk. muga-muga iso ketemu meneh. Nggih, alhamdulillah. Nggih Nggih. mugi-mugi saged panjang yuswanipun Mbah Hanom nggih, Mas. Amin. Amin. Kula najan Dungane. kangen neram karo panjenengan apa malih kalih Nanda Salindri niku kula jan kangen banget Tek. Nada salehu, ayo. Aku lah mau lho Mas. Jan Pripun? niki mau kula ana bunga lho Mas. Saya Bungane SMS. apa? Bungane apa cah? Kula tas napa jenenge tas Lagi lenggah teko. ta, nggih ta. Lah aduh, ini apa? Wis alal bialal karo Bayu iki luwih tuwa. Sabar, innallaha masobirin. Aku dudu sobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Gentenan piye? Mbah, ngeten lho Mbah. Kula niku kan piyantune kan nggih alus. Ah. Alus. Dadi jenengan niku ampun grayah-grayah ngeten niku namanya aku- tidak sopan. Oh, iya, no. Itu namanya penghinaan. Lho, aku grayah. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayah-grayah ngene Lho, iki. aku grayah. Sabar, sampean kudune ngenteni aku. Engko lek wis aku mari omong lagi sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayah-grayah ngene iki. Wes. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbah mbok ngonone Ya, kowe ora trimo. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulih. Ngapa kok nesu ki ngapa? Bojoku ora tau nyeneni lho, iki bocah iki kok trincil kok kaya lampor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Minal aizin wal faizin, Lah, mohon maaf ngono lahir toh. dan batin. Ah. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, umur sing panjang. Apa? Iki upama ora anakku no tak bacok tenan. Urusane ki apa? Ora wis tuwek umur cekak iki. Umur kuwi- sing cepak panjang umur. Cetak panjang umur. Sampean ki sudarungon berarti. Lah iya. Loh, Sepurane lho Mbah, ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Nggih, dadi Nggih. manten. aja teko, Sepurane lho. kowe aja teko. Lah ngapa? Iki wae ora teko iki. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane, ora sak karepe dhewe. kudune Ya kan ya, ngono. ya kan ya. Kudune Tasik. Ya, ora terus sakarepe dhewe. Kok Gaya sik, acara kok sakarepe Cara dhewe. ngendi? Lah aku kan Wong yo cara ngendi mantu kok manut tamu cara ngendi? lah ben tak tekani kok. Wis kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang ngene. Ya tak sumbang wis. Pokoke Wis, ora- angger sampean cepak baskom tak sumbang. Ya Wis. sok wis. Sok lek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Kono baskom kowe dekor. Heeh. Sapa sing arep mori putih sapa? Ya aja nesu ta, aja nesu Aku ta. mas aku kompak kan. Aja Kono nesu to. kono kok nyambut gede. Wong tuwa nek nesu ngono ya aja ta. Ora, Aja digelani Cahayu. Nggih, Kang Cedak Mas. ana menatine rada anu. Inggih ayo Pakde didongakne dhisik. Iki acarane apa? Embo. Alah, kena halal bihalal ya. Halal bihalal Nggih. apa Mas? Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung salam. Nggih. Kedung salam. Bapak sinten? Junedi. Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sando iki bocah iki syaratane elek. Ayu-ayu senengane utik-utik kuping, utik-utik irung. Angger bar kuping terus irung, apa ora mambu kowe? Lah jare sapa angger bar kuping irong? Lho, Lah lah bar kowe. kuping mesti lara. Malah Malah saya nemen. Wiwit cilik gilani saya. Ya ora to. Wah kok Biyen yo ngono kuwi. Cilikane lak ipel-ipel ngono petuk aku. Ah, pandikaran. wah kok Ngono ngejak salaman aku kok ora iso kok. Ning iki pancen yen niken iki spesialis. Bocah apa? iki Dokter spesialis. Amin. maksudku ki punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah
menggula mentah bab lelagon apa wae. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Menika Bapak Majen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrat. Pak Sus, monggo Pak Sus pinarak wonten pemanggungan Pak Sus. Monggo. Mboten ngirangi panghormatan monggo kersa. Monggo. Iki Tintingane Mas Sigit, aku tak golekno. Nah. Monggo mriki. Monggo pinarak Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian barat, 2 kali cok, tumpake. Irian barat wilayahku. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayah. Alhamdulillah. Mas Gareng. Wah, malah dipun dampingi Pak Jun. Wah. Oh, Pak Jun Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut mau Pak nyanyi. Jun nih yang mana? Ini beliau. Loh, karo sing nimbali kok ya. Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya, Pak. Oh, ini panglimanya. Kleru. Astagfirullah, sebenernya sing di. Kowe ya ora iso to? Pak Jun iki. Pak Jun Nggih. iki. Iki Pak Sus. Oh, iki Pak Jun, iki Pak Jin, Jin dan Jun. Iya. Kuwi nek kuwi ora jin nek kuwi iblis. Aku Lah. kali mlebu kendi lho. Niki Kak. berarti Pak Panglima. Nggih. Waduh, Ora. hotote. Alah alah alah, ngopo lho nikah iki kok senengane kok. Lah, Mas, kayak squishy lho. Kok malah kaya dolanan. Pak Sus matur nuwun kersa ngramekaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur, Pak. Ini media semua. Waduh, bahaya kita ini kan. Lho, mboten menapa? Lho, mboten. Kenapa, Pak? Anggotaku nonton semua soalnya ini kan. Loh, enggak masalah Pak. Nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai biar anggotanya yang maju. Ya ora to. Yang maju ki ngopo Pak, maksude? niki dalam rangkanya itu dalam rangka halal bihalal. Kalau Nggih. ada apa-apa penuh dengan maaf karena masanya masih maaf memaafkan. Oh, belum. Anggota, tolong habis ini tangkap bawa lari ini ya. Pak, jangan ditangkap. Saya akan moro sendiri. Apa marah sendiri? Moro sendiri bos Bosone apa? moro sendiri. bosone. Pak Sus, Ya. nyuwun sewu Nggih. menawi pikantuk aslinipun pundi Pak Sus? Kulo iki campuran. Anak kabur kanginan Pak Dise, Pak. Kabur Gareng. kanginan. Iya, pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh, Pak Gareng. Wah, kreatif. Oh, kalah toh? Nggih. Iya. Oh, ora lulus. Buat saya itu lho, kula tanglet Perbatasan perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Timur. Lahir di daerah Desa Wotsugo, Kecamatan Jatirogo. Wah, pundi Tuban. niku? Oh, Tuban. Wong banter ora jamak kok ora ngerti. Lho mergo Jati ki akeh, Jati Srana, Jatirogo, Jatipuro, Nggih, Tuban. Jatirogo, Sakmenika Tuban. ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur Panglima. Saudaranya Mbak Dunedi. Saudaranya. Jogo masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin, Sehingga amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena kita semua sama di sini. Nggih, Ya, tepuk tangan untuk Bang Jun ini malam hari ini. Terima kasih. Luar biasa hebat. Nuwun sewu le Pak, Bapak minggah panggung satu pandangan saya tertuju. Apa? Bajunya, Pak. Arema.
Arema. Arema. Aja ukurane sami kali kula niku, Pak. Iya. Ya ora iso kok gawe malah oversize. Tak gareng. Ini enggak sampai ke nasional kan, enggak sampai ke rumah kan? Mboten. Saya kalau keluar rumah macan. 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 Wah, tadi Pak Panglima kalau keluar rumah macan. Macan, ya. Kalau pulang, Pak? Meong. Oh, jebule padha aku. Itu gareng ini. Aku seneng gareng tadi setia. Nggih. Ya kan? Ini laki-laki setia betul kan? Oh, nggih. Ah, laki-laki yang paling takwa ini saya lihat ini. Nggih, takwanu napa, Pak? Takut sama istri tua. Jane iki ngelokke aku apa pengakuan? Nek Yo. mboten Loh, kita tidak Dek takut. Niken ini saya kenal mulai dari kecil, sindian kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Ye, Sambil kira- fitness nge-gym itu lagunya Dek Niken yang lagu Ambyar itu. Oh, iya, Ah, makanya Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulur nggak boleh mulai. Ada Niken Salindri. Ah. Bahkan nanti Pak Jun niki ngersakaken lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? Ora sak-sake lho. Ora ya ora nyanyi wong urung digawe kok. Pak Dalang. Pak Ye, Jun Pak itu Dalang, langsung. ini nggak adil. Lah pripun? Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Kan itu ya ini. Mboten Pak, namung nyuwun Pak. jaket tok, Mas Gareng. Pak, dalu niki kula mboten njaluk bayar. Wah, lah kok perwira? Loh, wis lunas kok. Oh. Aja khawatir, lunas. Nun, Nah, lunas. dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ke tempat saya ke kantor ngadep ya. Matur nuwun. Badhe. Wes, nah tekan kono lunas wis ra iso mulih. Enggak, dibawa propos Pak Dalang, ada Oh, propos. Mbak propos nggih, saya setuju. Amun, paling arep digo ajar titis. Nggih. Mboten, mboten. Moga-moga. Nggih, anu napa lagunipun menapa Pak Sus? Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya apa? Bu? Napa remenanipun? Ken apa? Ya Ken? lagu Ambyar bisa ya Mbak Niken Nggih, nggih. saged. Sik, apa, Biasanya Pak? ada teksnya, ini enggak ada teksnya nih. Pak, Oh, sik nari apa? Saya dengan Malang ini Apa suasananya enak. Cuacanya sejuk ya kan. Banyu Langit ya, Hujan. Banyu Langit. Nah, monggo Oke. monggo. Banyu langit. Nggih. Apal tuh Mbak Niken? Nggih, hafal, Pak. Mbak Niken yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Gareng tadi joget aja ya kan. Amin. Lah mungkin masalah sawere pripun, Pak? Itu urusannya belakang nanti, tenang aja. Nggih. Ora Maksud iki tuh ya? gur genane tok iki anu kongkonane Mas Bayu, Mang. Ken. Apa? Oh, mboten to, Mas. Aku ora ngono, aku mung WA. Ora ngono. Pokok senengane kok nyaduk-nyaduk daging waras. Cakot-cakotan syukur. Ya wis, Iya. ya wis gak ada syukur ya wis ngalih kono ora sampe lu ngene. Ayo. Aku supporter. Ukurannya apa ini jaketnya nih Pak? Apa, Pak? Jaket ukurannya apa? Oh, kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima, Pak. Ya, ini 7 yang- meter, Pak, 7 meter jakete. Mori meneh. Ora kulit 7 meter ki lho, iso nggo kemul. Ah, sirik kowe iku. Oke, nek lagu Ambyar iki lagu. Banyu langit nggih. Oh, Banyu Banyu Langit. Langit. Ayo coba digarap gamelan Banyu Langit. Banyu Langit. Heeh, monggo. Anu patete slendro Ah, sama nggih, Pak. Nggih, ayo jajal, Cok. Ya, Cok, disiapke. Monggo. Yo. Cocok. Banyu langit sing ngono dhuwur kayangan. Saksi bisu kelingan ngandunge udan. Talasuna ati
Angin sing rindu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetoke alone suwera weruh seprenen mong angin ngalapo ngalam ning dadaku tambah ana rasa kangen ning hatiku ngalapo ngalapo ning aku beragam kesiram udan ning Yo. banyu langit sing ana dhuwur kayangan watu gede kelingan agunge udan tasono atine wong sing asmara setya janji seprene tansah kelingan adepe gunung rapi pura melu suaramu ngomong ke apa adepe gunung rapi pura sing ning langgan Lorosari Yogyakarta janjine lungane rangi suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine lungane ra nganti semene suwene nganti kapan tak enteni satekane. Terima kasih. Tepuk tangan Terima untuk kasih. Pak Panglima, Bapak Ibu, kalian Pak Jun. Matur. Alhamdulillah. Maturun satu kebanggaan panggung wayang kulit dipun rawuhi seorang Iya. panglima. Amin. Mas Wah. Bagareng, Dawuh, satu pertanyaan. Menapa? Bedanya orang tua sama anak muda itu apa? kalau orang tua tuh sudah lanjut usia. Kalau anak muda ya Bukan. Saya lihat tadi kalau anak muda aku masuk tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak tawon, minyak kerik semua ini aduh. itu ada japaron Oh ada gitu. kambu ada Jangan tersinggung, jangan tersinggung. Dan- Kita bersama-sama rakyat TNI kuat, betul? Iya betul. Betul. Terima Saya- kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan Tepuk tangan untuk rakyat. Terima kasih TNI semuanya yang ya. sudah Malam membaur hari dengan ini rakyat. rukun Matur. duduk guyub, alhamdulillah. Maturun, Di maturun. sinilah salah satu contoh di Kabupaten Malang, kecamatan ini merupakan kecamatan yang guyub dan rukun. Ada TNI, Amin. Polri, termasuk Amin. ormas yang lainnya bersama-sama. Mari kita Amin. jaga budaya kita ini budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan Amin. sampai malah diambil negara lain. Beres. Jadi kita sama-sama. Pak Jun, Betul. doakan pengusaha di Malang itu hanya Pak Jun saja. Anjir. Ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang, Nggih. doakan kalau bagus kenapa di divisi nggak kita tanggap. Kan gitu, nggih. Ah. Mohon doanya nanti ya, insya Amin, Allah. amin, ya. amin. Kita aja terima kasih. Pak, Tapi Pak Gareng jangan ikut, ya kan? Oh, nggih, setuju. Nah, muka-muka udan terus. Ngopo to kedungane? Ya aku ra katut tok. propose tetap ya. Iya. Siap. Oh, siap, Pak. Maksudnya kasih baju loreng biar gagah kan. Oh, baju lo, probos, baju loreng. Ayo kasih baju gareng. Loreng kok Oh, gareng. loreng toh. Ya, terima kasih Bapak, mohon maaf Nggih, ya, matur ngapunten nuwun, nggih. matur Matur nuwun, nuwun. matur nuwun. Matur Terima nuwun. kasih, terima kasih. Matur nuwun. Monggo lega malih Iya, mentaram, makasih. mentaram, turun. Jarweng jarwa. Jarweng matur. Terima kasih. Wah, gareng itu. Ah, Alhamdulillah. oh, Aduh, Jan. orang yang selalu teraniaya akan banyak rezekinya. Salah. Amin. Amin, amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Ibu-ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndelek dhuwit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepe ben ra gampang ilang. Ah, Iki mau aku wis diwenehi lho. pipi. Terus Terus Resepe sampean- duit sampean- ben ra gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duitnya tak deleh ning endi? Ora ngerti iki. Ndek iki ning kene.
Iki resep ben duit ora gampang ilang lho. Arep dimaling ya masuk maling arep ogok-ogok rene ya ora mungkin. Ora duwe. Iki ora nanggok blas e. Lah iya. Kek di. Oh kene. Ngapa kok malah kiri-kiri ki ngapa? Keri kena udel. Kena udel. Wah, duwite iki dawane iki sepiro rek. Wis ngate kaya ngono iki lho. Keri ya kae. Oh, niki. Tiba iki wis tuwa iso keri bae. Oh, iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Niki iso suwe saya pinter iki aku. Ayo. Kowe kelas pira to, Dok, sayang? Kelas 1 SMA, Pak De. Bayangke kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangesune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Panjen aku mandi-mandine wong. Iya. Ya soalnya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho, berarti wong agamane kuat. Agamane kuat. Kaya wayang. Wayang ki lek makin cedhek karo dalange ki berarti watake ki apik. Ora karepmu ora ngono cedhak karo Tuhan iki mati ngono ta kowe? Ora, sampean kan wis haji. Heeh. Lah kan dongane sampean kan mesti mandi. Ah, Kan iya. sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya panjen aku mandi-mandi. Lah. Aja Ngono lho. beransumsi. Aja Ya. nesuse. Sik iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Ya Nggih. berarti padha karo si Lintang. Kairo. Ah. Anu, iki terus terang iki karo wong tuwa kudu terus terang ya. Nggih. Wis di pacar apa durung? Urung ya, Pak De. Urung. Apa ora iman-iman mbok gurke? Apane? Atimu kuwi lho. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya tuh berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya itu tidak kayak sampean. Ngapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Lah sampean sik nggak kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Kayak Kok iso? tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesemenangan hati. Oh, golek senenge ati. Berarti ora dibayar ora apa-apa. Lah sampean ning kene jek Ya njaluk yen ora bayaran. dibayar lah atine ora seneng. Lho kan golek senenge ati. Iya lah senenge Dan ati. berarti sampean lek golek materi, berarti kan sampean dudu wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi kuwi ana kamar mandi. Seni kuwi nguyuh nek kuwi seni. Wah kok malah warna-warna. Kowe bos, tak goleke. Apa? Tak goleke calanang ku iso dadi pacarmu. Ndi, ganteng apa ora? Modale gur nyawa tok sing ngendang jaipong. Iya. Lah yoga. Oh, Lek kae gah. malah kae dadi mokondo. Mbak Niken berarti kancani Mbak Winong. Mbak kene Mbak Winong, kene Mbak Kowe Winong. kene Mbak iki. Winong. Ayo. Sampeyan iki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Kene, Nak. Ayo. Sik ning laras pelok terus bae. Sepote tunuk gleng wis ya, Mas. Apik men kuwi. Tuh. Apik men sepatu kok. Tunuk gleng ngono ya, ya. Mending ngono ya. Ya, Oke, ya, kok ya, ditabok ya. bareng ya. Ayo. Ciralu tunuk. Wis, ayo Mbak. Kok sik kowe wong tuwek-tuwek kok iso manut karo Iki bocah lho. Kan iki kan. Dalam, Coba sepatu mau ganti jogeti Mas Garing jogete piye iki mau. Coba. Ayo. Ayo Mas Garing Ayo, coba. Pak, ayo, Pak, ayo, Iki Pak. malu. Dah baleni. Ayo kan. Tunuk gleng. Mas Gareng. Tunuk gleng. Eh. Tunuk gleng. Iya. Tunuk gleng. Kayak ngerti. Tunuk gleng. Wes. Tunuk gleng. Wes. Tunuk Iki gleng. tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa iki? Nyapa? Ngetus. Wah. Gen. Mbak Winong di Mbak Winong rene. Marahi ini Ken iki lho. Ora ini lho sepatu kok tunuk gelingi lagi iki lho. Apa Apik, sepet Pak. Ya kene. Waduh jan. bocah saiki iki lho ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo. Apa balik nah? Balik lah sing tak boli wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Loh. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo mangun got kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piye sepuh sing umure 50 munggah? Neng kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lek ora sugih ya golek ya apa. Oh, ya apik kuwi apik prinsip. Nggih kan dadi ngenteni Ora, dina. kowe iki jare iki penyanyi apa wereng?
golek wong tua ndang mati warisane kok apa ngono. Wah. Ning sampean ki pantes dadi walit. Dadi walit wae, dadi walit. Walet? Walit. Walit Sing film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton filmku ora koyo. Ya, sampean tok maneh ki dadi walit, terus aku iki bojone sampean ki bojone sampean. Ngono lho. Aku kudu piye? Terus walit nak niken boleh, ngono ndang. Walit nak niken boleh. Tak nak lah sosis walit layu. Sake. Omong apa to jane? Loh, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah zaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Lha apa? XX. Wis ora acet. Kene saiki Mas Garing ing tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe niku. yo kosek ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean mang gandrung bawa nyidam sari gandrung winong karo gandrung niken. Iya. Ayo kuat ra. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan baik dan TNI tenan po? Apa Pani. TNI apa? Yo tiru-tiru Pak Sus mau. Wis rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo coba niken sik, ayo. Sing mang gandrung niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya apa? Iye, men nggo anu rabuk nyawa. Ora masamu tebu piye? Duh, wong ayu. Pengen Pak, pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngelek itu tutupi sarung ngene. Iya. Pepujane ngati. Tegur aku kuat. Wis lunga. Go. Ana wong tua roman malah tinggal nguyuh. Caidian. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur e. Ya. Kaya ngene. Wong nandang Kae ana rembulan Kang Mas. endi? Rembulane ketutupan terop Kang Mas. Apa iya apa? Sing ketok drijimu tok. Wong kok ora ono rembulan kok duding. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Iya. Apa mung awakku dhewe. Kene. Genti winong. Genti winong. Kuwi lho. Jangan mendadak Mas niki anu wis tuwek latah yayine. Jangan mendadak iki bumbune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Sik to Pak Dik, kula ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki seduwe kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Malah. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawa Teguh. Winong. Dalam. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Jak mlaku sayu. Wah, jan putune ngenterke mbae ning puskesmas ya ngono kuwi. Dadi ben digolekke tombo, ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone bathine dagelan ya iki. Ngopo? Nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos mung ngelas-ngelus debok nggo apa. Ora pengen sesuk tuku dhewe, ayo. Kok sik apa diacelke to? Tembunge kok tuku dhewe. Ya. Kaya Nenoe welasa nomring wa mami. Gegere winong lek ning kene ketok gawedi. Eh, nikah yo. gegermu dhewe rene tak tutuhi gegermu dhewe.
Tak dudu iki kremu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajare njaluk adik. Alah. Tak nak. Hah? Tak nak. Ya dinak. Sosis Walid dah layu. Kulit Walid dah kisut. Ya nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti niken. Udah layu. Wis mbok tus karo. Teguh udah layu. Yo. Ganti, gandrung niken ganti. Yen cedak tansah. Apane ditukui? Lanti. Pindung mimilan mimi. Besok kapan? Besok kapan katekan? Heeh, suwe lemu to kowe, Nduk. Oh, aja ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper kuwi. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Jejer. Wis jan kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Ganti winong. Genti winong rene kowe. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon moro. Aku wong wedok kudu moro aku. Tapi wong lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Tadi nang winong. Dalam. Ibaratno kaya kowe goleki batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Upama kira Wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. aja nesu. Umpama sira nakuda tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesu ngopo nganggo laras to. Tekno aku ket mau dinyek terus kok. Boten. Jangan mungkin lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Weh tenan lho. Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Upama Larase sira pendek, Mas. nakuda Nano. tanpa prau sat-sat sarah ing Jolodri. Nyik nyam nyak nyi. Nyam-nyam. Lah nyapa melo sumbing barang iki. Aku ki latah kok. Walah. Nyidam saria. Tibane cucur, Babuk. Cucur. Walah, kok latah men to ya. Marah. Buka celuk memanik saka Mbak Winong sik, iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo ayo. Mengsli rambut kang dadi mani ing kalbu pinjaran katon malelan malingku mengkirang saeling lagyan berasa tansah sumandeng Lagi aku mung tansah ngeteni
tandang taping tresno sinang Bablas kira mau jarane ya. Nggih. Garet mendok ati kang bayang yen tandem. Oh. Kremping-kremping sarane prajurit
apa? Piye Mas Gareng apa? Ketarik Mak. Mas itu tuh Mas. Lah kadung aku nyangklen iki ya. Ayo terang. Ayo. Winong lho winong. Ya no. Darat, Mas Gareng lagi, kira. Piye? Apa? Putra dalam disokot diri. Benar disokot diri. Ya masa kene jalan wis gon jake kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000 winong 100 sini iki. Kali kok tadi wis ora apa tali dado aku ayo joget sih no kan mau ditubusi joget nang jalan Ora nek keringet tendon aku bareng mau keringet. Aduh keringet iki lho. bayu yen karo wedokan lu. Kalau aku pahit wes rasa mesu goro-goro tak tambani. oke lagi Mbak Niken karo Mbak Wino diberen sih ketemu ning Patet Songo. Oke, Mas. Padha ketele.